Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus siyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dedeng para pinisepuh pepunden ingkang satruhu kinabekten teng pangarsaning projo satriyaning negari minangka pandam-pandaming para kawula dasi ingkang pantes pikantuk pakurmatan para alim para ulama ingkang kula takzimi pengasuh rumah Quran panjenenganipun Bapak Lukman Hakim ingkang kula ragi jelas amang-amang nembe akhir-akhir punika yang kula hormati sejajaran pengurusipun sedaya jamaah ingkang mboten saged kula sebat setunggal moga setunggal rahimakumullah insyaallah ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Benar wonten tembung ingkang pantes kangge ngawali atur kula kejawi ngajak dhateng panjenengan saha kula monggo sami mensyukuri dhateng sedaya nikmatipun Allah. Menurut jenengan jawah niku nikmat napa laknat? Jenengan ajeng tindak mriki wau bersyukur napa genengan? Alhamdulillah. Berarti alhamdulillah udan. Ngeten niku napa? Duh arep pengajian kok malah udan. Sing jenengan niku genengan. Hujan tidak menjadi penghalang. Nek jenengan tindak majelis kok udan iki ganjarane luweh akeh katimbang nek ra udan. Apa maneh jenengan udan nggo payung borot. Cipratane banyu, cipratane lendut. Karoyo-royo jenengan tindak majelis wonten ing mriki niku nggo seksi sok dadi betenge apining neraka. Mula sing banyune lenyi prati okeh, lendute okeh, betengi kandel. Ini ya aja disengaja terus ranggu payung. Kowe ora bener nek disengaja. Mila wonten tuntunan doa, Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, jadikan hujan ini hujan yang bermanfaat. Raonone udan kok malah dipisui. Arep nang pasar udan jelei. Arep nang pengajian udan ya mangkel jangan. Kula niki wau nggih pun udanan kok nggih yen sewu. Rencana kalau ben kan pengajiane malam Jumat iki to Pak nggih. Lah kaleres kula angsal kabar Mbak Yu kula pun suwun dening Allah sedo ingkang limanggen wonten Senduro Lumajang Jawa Timur. Lah sing sakit kula geser sing malam Sabtu kula goleke ijol kula ajeng silaturahmi sing cerak wae kula ngoten. Alhamdulillah mriki purun di geser malam Sabtu mugi-mugi jenengan mboten nesu kalih kula nggih. Tak titene nek su sesuk ra diundang meleh berarti. Nggih, kula nggih le mangkat mon pun tengah malam Pak, kula wingi sonten malam Kamis kula rak gadah jadwal teng Kaliduren jam 11 pulang, setengah 12 langsung meluncur teng Senduro, dugi mriko kula jam setunggal siang Pak. Dugi mriko setunggal siang bar magrib kula pun meluncur wangsul. Masalahipun nek mboten meluncur wangsul mangke ndak wong wau jam setunggal kula kedah ngaji kalian Aisyah wonten ing Sidurjo. Lah bareng sak mriki bareng asar kula
metuk anak kula teng pakem, anak kula nderek teng pondok rumah sahabatku. Sami kalian lari-lari mriki belajar menghafal Quran. Alhamdulillah anak kula nyun doa pangestunipun nembe dugi nek boten kelentu jus 23. Nggih. Alhamdulillah. Lah kula anak jenengan pun dosa sami kenal kula nggih, Pak nggih. Halo, Bu. Pun kenal kula dereng, Ibu? Kok kaya-kaya ki asing ngoten lho. Padahal kula ming kemiri sewu mriku lho. Nun sewu. Pun kenal dereng? Dereng. Pun ngerti kula dereng? Kudune semene kok durung ngerti. Julianto nami kula, nek teng kemiri sewu kula disepuhke dukuh. Nggih. Kok wo? Nggih, lajeng kula nggih kepingin kados Mas Lukman niku kok nyanding anak-anak do pinter maca Quran niku kula seneng. Ning kula kolomben kepingin kalih anak kula sing nomor setunggal, ning sing nomor setunggal dilelah ugi pun suwun kalian Gusti Allah rikala usia 22 tahun le mundut nggih taun 22 kala wingi bulan Juni nggih niku anak kula disuwun kali Gusti Allah mugi-mugi itu jalan yang terbaik. Padahal kula kadang-kadang badhe nerusaken mucal Quranipun teng pondok ingkang kula rintis niki nembe kalih taun. Anak kula sakniki kelangan setunggal sakniki tambah 7. Dados sing asrama teng griya wingking kula, kula damelke griya teng ngriku niku pun wonten anak 7 yang saya asuh niku tepi-tepi Bu saking Sumatera Barat Padang 1, saking Bandongan Magelang 1, dari Ngaglik Sleman 2, dari Sidoarum 1, dari pundi menika Sidomulyo 2, menika cacahipun wonten 7. Alhamdulillah kula dereng saged damel sekolahan, kula titipke teng SD Muhammadiyah Sangup dan wonten ingkang SMP 1 Minggir, SMP Muhammadiyah, SMK Muhammadiyah 1 Moyudan sing riyen STM, wonten ingkang Teman Gudian lan ugi ingkang S paling alit niku SD kelas tunggal teng SD Ngijun 1 ingkang insyaallah benjing taun ngajeng badhe kita geser wonten ing sangonan men kula mboten metak-metuk men ngepit dhewe mangke. Alhamdulillah remen Bu Pak momong anak-anak janjinya Allah lumantar hadisipun Nabi sapa sing teng omahe ana anak yatim sok nong surga nong akhirat bakal dijejerke kalian Rasul jarake kaya jari tengah kalian jari telunjuk. Pirang meter niki? Sok nong akhirat iki cerake gambarane kados niki. Nek teng dalem jenengan wonten anak yatim utawi piatu utawi yatim piatu. Kula nggih kepengin hari tuane ngaten. Ben sewu estunipun anak kula sing bajeng kala ben sampun rampung 30 juz kangge daftar teng UNJ ketampi lajeng kangge njagi hafalanipun derek musrifah wonten ing pondok Bina Umat Moyudan. Namung Allah langkung sayang kalau bulan Juni kalih likur disuwun dados nggih kula namung gaduh pun titipi sampun kula usahake piye carane men iso dadi bocah sing napa saged menghafal ayat-ayat Allah ning basan pun rampung malah disuwun dening Allah sampun kita usahakan kita cari yang terbaik namun Allah sampun ginaresaken kedah sowan. Mila
sedih kaya apa nggih tetep kula ikhlaske sampai kula ndamel lagu, Pak. Lagunipun Ikhlas judulipun. Pun nate buka YouTube. Hah? Kagungan HP, Pak? YouTube channelipun Zulianto Official niku makin jenengan goleki lagu kula judule Ikhlas niku insyaallah maaf boten Ikhlas judulipun Selamat Tinggal. Selamat jalan bukan selamat tinggal. Selamat jalan oh anakku, maafkan ayah ibu belum bisa membahagiakan dirimu. Hanya doaku panjatkan pada Yang Maha Kuasa, semoga engkau bahagia di keabadian. Semoga engkau bahagia di keabadian. Niku judul lagu nih, Pak. Nggih. Kula nyanyi niku kula le mendhet video klipe teng alun-alun Gunung Kidul dalu niku. Semua video klip kula le ndamel teng mriko, Pak. Nggih. Insyaallah bijing akad kula sampun menyiapkan lagu baru judulnya adalah Kandas. Lagu-lagu kula niku terinspirasi saking novel. Novelipun judulipun Sepotong Rindu Untuk Ayah. Itu adalah novel cerita biografi saya pada waktu kecil. Kula niku kecile umur 40 dino niku ditinggal bapak kula. Bapak kula ninggal kula ki kula umure gek 40 dino. Ning ninggal mboten sida kisah tanpa pamit alias niku rak yo sri. Iya, tapi kula dari kula umur 21 tahun niku ngaji kula tekoke, ya Ustadz, apakah saya wajib mendoakan ayah saya? Ayah saya meninggalkan saya itu sejak saya umur 40 hari. Jawabannya adalah wajib. Eleke kaya ngapa tetep bapakmu. Anane kowe mergo ana bapakmu. Mula wajib ndongake. Kados pesene, iya ndongake bapakmu. Pesene Luqmanul Hakim, ahsin man asaa ilaik. Tumindak apik marang wong sing nglarake atimu. Halo. Bu, saged. Saged mboten? Ngendikane Nabi sing diriwayatke hadis Tabrani niku nek jenengan iso nindakake telung perkara. Sing telung perkara iki ora umum, ning jenengan iso nglakoni sesuk bakal gampang anggenipun hisab langsung mlebu surga dengan rahmatnya. Apa telung perkara niku? Siji, ngapii marang wong sing ngeleki. Loro, lomo marang wong sing cethil. Telu, gelem silaturahmi senajan to mutus silaturahmi. Kok kaya-kaya? Kaya-kaya angel bukan berarti tidak bisa. Apa-apa ki sing jenenge abot nek dipaksa awalnya dilakoni suwe-suwe enteng. Jenengan nek pendak dino tangi jam lurus setengah telu, jam telu sholat tahajud, nek bendino dilakoni enteng, nek ra tau abot. Apa meneh iki sesuk Senin mulai poso sing gek garap sawah. Ayo, Pak.
Gerenengan orang apa malah getune wah dang poso gek garap sawah ampun. Mula niki Sakban, Sakban niku wulan kejepit antara bulan haram kalian Ramadan. Bulan haram itu bulan yang dimuliakan Allah. Kemarin sebelum Sakban adalah Rajab. Bulan haram niku bulan sing dimuliakan. Bulan Ramadan bulan istimewa sing jenengan dosami apal ngobral ganjaran Gusti Allah. Mula Sakban do dilalekke. Padahal Sakban niku onten peristiwa penting sing amal jenengan kula niku distorke setiap tahun nong bulan Sakban. Mula Rasulullah leposo sunah luweh okeh katimbang bulan liyane mergane kepingin rikala amal distorke kondisi puasa. Dek wingi do poso mboten niki wis arep entek Sakbane. Poso ra dahar daging kambing. Aku wak nek mingrah niku nggih ta. Niku nyen sewu. Poso sunah yang paling banyak yang dilakukan Rasulullah itu di bulan Sakban. Mula Rejab bulan mulia, bulan haram yang kalau kita mengerjakan akan dilipat gandakan pahalanya. Sekarang Sakban juga bulan yang juga baik tapi banyak dilupakan sahabat Nabi. Para sahabat ki bulan Sakban ki do biasa-biasa wae. Ning Nabi luar biasa. Jenengan nek iso nindakake telung perkara wau juga termasuk luar biasa. Ning umume nek ana wong nesu dibales, nek ana wong muring dibales, nek ana wong cethil ya dibales. Nek duwe tangga ora tau nyumbang nek digawe, ana wong lara ora tau nilihi, begitu kono digawe ya do di bales. Do nyumbang mboten? Sumbang ning sumbang swara. Niku milang Pak, kula jenengan kula sakniki do ndonga, wingi Rejab ya ndonga sakniki dongane mi kantun siji, Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, pertemukanlah dengan bulan Ramadan. Nek Rejab wingi Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Gandeng Rejab wis kliwat, sakniki le ndonga Allahumma balighna Ramadan. Jadi Ramadan besok jangan disia-siakan. Mula nek duwe ati sing isih reget. Bu, Pak, atine kira-kira pun resik napa tesih reget? Ketok napa, Pak? Ya kuwi iki anten mboten sing rawuh atine lara. Mungkin ana, mungkin ora. Margane nek sing lara atine ora kena dideleng. Mergane ra ketok. Ning iso dititeni Pak. Sing atine lara ya kuwi sing wayahe ngrungokke ngaji omong dhewe. Ning dilalah niki do sami mirengke, berarti atine do sehat lahir, sehat batin, sehat ekonomi. Allahumma nggih. Mriki rumah Quran sampun pinten taun, Mas Lukman? 4 taun. Gen kula nembe kalih taun. Niki kula niki kerjasama kalian yayasan gene Pak Kiai Bahauddin. Niku pun ditelponke kalian yayasan Kuwait wakil MPR RI. Kula wingi sampun diteken nek badhe ndamel rumah tafid teng Aroyan. Aroyan niku yayasan sing kula ampu wonten Miri Sewu. Nek ngriki yayasane nampine napa, Pak? Rohim.
rahim nggih, sampun berbadan hukum nggih. Alhamdulillah gen kula ugi sampun Kemenkumhamnya sudah ada, ketetapan negara juga sudah ada, Yayasan Ar-Rayyan naminipun produknya baru panti asuhan sosial, dan insyaallah nangki tambah rumah tahfid dibantu oleh lulusan Pondok Gontor binjing badin damel gedung wonten Miri Sewu. Insyaallah yen boten nonton napa-napa ber Ramadan sampun saged eksekusi binjing sonten nembe badhe pun karohaken kalian pengurusipun, badhe ketemu kalian kula ameng-ameng. Insyaallah nek menika turun nika nek boten klentu 6M. 6M insyaallah nanti bisa untuk membangun 4M. Ning ngen kula sitinipun beli Bu boten wakaf, kula mundut sitinipun seluas 577 plus 350, harga per meter 600.000. Alhamdulillah dugi sepriki urung lunas. Benten kali mriki wau pun lelang pun lunas, gen kula durung lunas. Niku ning nyon sewu piye no piye, nek niku nggih bantu agamane Allah, insyaallah Allah yang memikirkan kita. Kula dek wingi niku nyon sewu Mas Lukman mikir, ya Allah, kula di santri pitu kok berasin tak. Kula mikir ngrasani ngoten kok, oh, alhamdulillah ana mobil teko ngirim beras. Alhamdulillah. Dek wingi nggih ngaten onten piantun gawake kaos. Oke Bu, ning gawake nek ming 20 punjul. Anyar mboten namung bekas, anyar kaosi. Niki nggih santrine Pak sing gedhe-gedhe nggih ustate, kula ya kebahagiaan niku. Ya alhamdulillah. Niku nyun ngapunten, ternyata kalau kita mau memikirkan agama Allah, yang memikirkan kita ini Allah. Kula gadah kenalan Pak Kiai berinisial S. Wonten daerah Tempel, subhanallah, pondoknya juga sudah hebat, lantai 2, santrinya banyak, gratis tengriku. Pak Kiai inisial S itu sebagai pengusaha yang sukses, tetapi ditanting oleh guru, oleh kiainya, kowe arep mikirke bisnismu po arep mikirke santrimu. Nek kowe mikirke bisnis karo santri ra maksimal. Ning nek kowe arep mikirke bisnismu, santrine tinggal no. Ning nek kowe arep mikirke santrimu, bisnise tinggal no. Kula yo meyakini, tapi Pak Kiai tersebut kula urung iso niru le usaha ki abot, Pak. Kula niku diwuruki, "Yul, nek pondokmu arep apik, setiap malam aja ngasih sehari semalam ki ora tak wacakno surat Al-Waqiah, surat Ar-Rahman, surat Al-Mulk, syukur nek malam Jumat Al-Kafi, terus Yasin. Wacakno paling ora kuwi setiap 24 jam santrinmu jaen." Apunten, Pak. Kula sewengi siji wae kadang-kadang isih abot. Dari sekian itu sing kerep sing ending ya Al-Mulk, wong ayate sithik. Aning nek sing Al-Kahfi niku akeh. Wong kula macane rod, nek menurut kula rada lancar we. Tolong perapat setengah jam kula niku. Ya Allah. Niku nek fit, nek rada ngantuk 30. Nah, niku mula Pak Kiai tersebut tinggalkan bisnisnya, akhirnya menggeluti santri. Satu-satunya kiai sing kula mangertosi teng Sleman sing
didundang DPR kenteken ngarahkan santrinya yang ndak mau namung beliau. Saiki kiai opah sing kowe nek gelem ngrewangi aku tak ujo duitmu. Ngoten niku kira-kira nek sing ditawani Zulianto ya paling gelem ngoten niku. Maaf nyun sewu guyon, ra ono sing nawani mergane. Ya itulah, maka jangan sampai agama itu dijual. Artinya apa? Hanya mementingkan dirinya sendiri menjualnya. Dalam arti apa? Diiming-imingi gini gini mulu, ya Allah ya Rob. Naudzubillahi min dzalik, Bu. Kula wingi kula ngaji. Nek sing nyogok karo sing disogok, nyogok menyogok, suap menyuap, kuwi ora dosa, Pak. Ora dosa. Hadise ra ono kok sing nerangke dosa. Ning kaplinge neraka. Cedhak mboten? Hadise sing nyogok karo sing disogok, kaplinge neraka, ora kok dosa kok. Ning neraka mesti dosane gedhe, rak ngoten wong cetha malah neraka niku. Jangan salah paham lho, Bu. Jangan salah le napi nggih. Pun kula ya arep ora nerangke iku, makin tak jenengan laporke. Saiki sing penting ngaji melih mawon, ternyata Pak Kiai tersebut itu sekarang kalau punya keinginan apa-apa diikhtiari puasanya, puasa yang paling disukai Allah, puasanya Nabi Daud. Posone Daud. Kula gek pas ngaji manten nang celake pondok Pak Kiai niku kula disuguh werna-werna ngeten iki Pak Kiai mboten dar nembe siam, Pak, nembe poso, ya Allah ya Rob. Kula yo selama hidup niku poso Daud minggih 3 sasi kula. Mergane niku dunek-uneke kalih dokter kula. Dek rikala 2017 menjelang 2018 kula niku biyadi ziarah teng Mekah. Niku gula kula murah, Pak. Gula kula murah, gula darah tinggi. Niku kula during-uring kali dokter mung kon ngombe obat gula ora gelem. Gula ki ra ono tambane. Wonten niki ngoten niku kula lajeng rada merkitik kula, Pak. Kaya sing gawe urip kula ngoten iki. Ning ming kula batin wong ra wani. Akhire apa napa? Kula poso Daud 3 bulan sebelum Ramadan. Dan hari besar berikutnya kalau teng ziarah niku nyun sewu kula Daud alhamdulillah gula darah normal. Jadi penyakit iki gampang le nambani apa poso. Mergane gula darah kula mboten saking gen, mboten saking keturunan, mergo pola makan. Kula niku nek bengi wong niki ajeng Ramadan niku nyun sewu pendak bengi kula niku yo makan, Bu. Maju tempun dumudi ini kon makan kula bare nek teng mriki mbuh. Ngapunten lho Mas Lukman, kula geguyon lho niku geguyon lho. Niku ngapunten, mula kula darah gula darah kula tinggi iki salah saking pola makan. Kudune nek bareng isak kuwi wis ora entuk makan. Hane wong disuguhi enak-enak tur gratis. Bang enak ki kok ketok sithik kurang, Pak. Nah niku mergo niku gula darahnya tinggi. Nah akhirnya disengeni dokter, kula poso alhamdulillah normal. Gandeng normal lali meneh. Saiki rada dhuwur meleh. Ning ya iki wah alar poso Daud kap. Pan asesuk wae bareng karo Ramadan malah ora Daud pendak dina poso selama 30 hari. Ngriki Senin apa Selasa, Pak? Masalah Senin karo Selasa monggo keyakinan kula mboten ajeng ngarahke jenengan kudu melu sing Senin apa Selasa. Nyun sewu nek kula pun mantep mulainipun 1 Ramadan hari Senin. Ning santri kula enten sing anu, Pak. Pun pamit kali kula Pak Juli, kula badhe nyuwun izin kula benjing le poso mulaine Selasa. Lah napa?
Lah ngen kula bapak kula sing teng Magelang rika lido poso dina Selasa. Ah terus kowe sesuk lek bodho? Ayo mboten ngerti ya teniku. Nek poso milih keri, nek bodho milih kuwi jenenge ledal-ledi nek kaya ngono kuwi. Ra konsekuen. Mula nyuwun ngapunten niki disiapke badhe datengi Ramadan. Yuk sing atine lara lek inggal dirsiki. Nek iso mulai tahun ini kita harus lebih baik dibanding tahun yang kemarin. Aja ming padha. Poso iki saiki tarweh kok poso. Tarweh iki ngen kula niku lek kebake nek seminggu awal. Oh mriki nggih padha. Lah masalahe mengen ya cerak miri 1000 kok. Alias sedulur. Aning bini banyu ki miline ngidul lho, berarti mengin tiru-tiru miri 1000. Njet dadi nek seminggu awal udah semangat, minggu kedua wis mulai kesel, minggu ketiga loyo, minggu kepapat lempoh. Kebiasaan yang tidak baik ini ayo mulai tahun ini jangan dilakukan. Nek iso jenengan kula mulai meningkatkan baik kuantitas baik kualitas. Apa yang perlu kita tingkatkan? Mboten sahakeh-hakeh. Kula ngajak jenengan, yuk kula nggih ajeng berusaha tingkatno 5 bab. Kok 5 bab? 3 bab mawon. 1 tingkatno Ramadan sesuk bab salat. 2 bab maca Quran, 3 bab sedekah. Wis, 3 perkara niki nek jenengan tindake meningkat itu sudah punya nilai lebih. Nek saiki le salat urung tau jamaah nang masjid, sesuk Ramadan do jamaah. Bu. Sedina sewengi le jamaah nang masjid ping pinten Ibu? Halo. Jenengan le tindak teng masjid jamaah sedina sewengi ping pinten? Wah, aku kira kena diitung marakae ra tau. Kapunten. Tak kira ngriki nggih kula ya padha. Le mangkat nang masjid ki nek krungu masjid e wis ana azan. Nek masjid e ra azan dong do, mangkat bener mboten mriki? Sing mangkat dhisik dhewe ya ming sing adzan. Liyane ngenteni nek wis arep. Lumayan nek arep komat kok. Bahane sing ora mangkat. Ayo salat mulai ditingkatke. Itu dari sisi kualitas. Nek mau ra jamaah, sesuk jamaah. Dari sisi kuantitas jumlah ojo ming sholat wajib, ojo ming tambah tarweh, tambah ono rawatib sing dampingi sholat wajib. Contohnya apa? Syukur nek duhur iso patang rokaat, loro salam, loro salam, bar luhur loro salam. Mangke lajeng napa malih? Mangke ajeng bar maghrib, bar isya kuwi ya rawatib ning ana sing le rawatib ya sadurunge asar, nek bar asar ora ana. Nggih. Bar subuh ora ana. Ning nek arep meningkatkan malih onten yo ditung-itung nggih. Salat tarwih ki nek mriki ping pinten? 11 nggih. 11 niku 8 tarweh 3 witir. Itu ra masalah. Arping 23 ya. Itu sing ora itu sing ora. Wong ra tarweh ora dadi unek-unekke kok. Sing 22 sing 23 apa 21 niku udreg-udegan karo sing 11. Mbok sing dibahas ki sing ora tarweh. Subuh sing kunut ra sing kunut malah dibahas, sing ra subuh malah ora
dibahas. Kadang-kadang wong Islam ro wong Islam ki jatuhe ya padha-padha islame donyek-nyekan do. As niku mboten sah. Nggih. Mangke ndak malah ngregeti ati sing iso ngadep dhateng Allah ki mung sing atine resik, Pak. Nek atine reget ra bakal iso ngadep. Wong Rasulullah wae arep ngadep dari kala Isra Mi'raj dibelah, dicuci dulu baru menghadap Allah biar bersih hatinya. Napa malih sekelas jenengan kula niku mbok menawa regete wis ngansek temel nika tenggen ati. Niku ling reget ling resiki angel kepara malah ra tau diresiki. Niku mula piye carane yuk salat kudu meningkat. Awalamu yukhasabu bihil abdu yaumal kiyamah. Sok disik dhewe sing bakal dihisab niku napa? Salat. As-salatu saluhat sairuhu amali. Nek salate apik ki kena nggo titenan liyane melu apik. Wa in fasadat fasadasa sairuhu amali. Ning nek salate elek liyane mesti elek. Limang waktu salat wajib. Engko gonge jenengan kudu melu nyenggaki menrangan to. Pun ngantuk dereng. Kepeksane ngantuk ra masalah ngaji kalih kula ki santai kok, Pak. Sila keju selonjor itu. Boyoki pegelendetan itu. Mulai kerja kesel saiki ngantuk, itu ra masalah. Bebas kok. Ya mung sing ngantuk ki tak kandhani sedulure pati. Berarti sing ngaji karo ngantuk wis kepengin. Heeh. Lah sing ngantuk terus jenggelek kok. Niku isa subuh zuhur asar lan maghrib iku aja nganti kentu. Nggih, Bu. Bu. Jawab nggih. Bapak Ibu riyen. Baleni, Ibu, Bapak I. Gentenan Bapak Ibu I. Salat. Semangat luar biasa. Yang sing jawab prayun. Ya bareng putrane. Sedaya sing rawuh salat kabeh sing gelem senggaan kok sing gelem ayo padha ditindakke kanthi ayo mas. Jawabe yo ngono kok salat. Yo ayo mas. Yo. Ngono salat. Jan luar biasa semangatnya. Yo ayo mas, yo. Ora kak, yo ayo mas. Ha. Nadian habot sawo toro gaya tentrem.
lahir batin. Monggo Pak, cakapane pripun? Cakepane ngono kok le lagu capek. Hayo podo salat kanggo sangu ning akhirat pitulas rakaat dilakoni aja telat sing jejeg salate bakal jejeg agamane sing rubuh salate bakal rubuh agama. Nyoto salat jaga ing agomo wis cedo salat kunci ning su yo podo salat. Ya Allah semangat muslimin sedaya kakung putri enom lan tuwa uga sing ning dunya aja ninggal salat kang limo. Nggih Pak, Bapak apalai caping gunung nggih Pak nggih. Je, dadi sesuk Ramadan ki tingkatke kula ming matur werna telu sing nomor 1 napa? Salat. Syukur bar salat isya to Pak, Bu. Mangke terus rawatib Mbak Dia. Darwae jenengan bar isya napa jam 2 bengi? Nah, bareng isa rampung witir engko jam 2 bengi tambah ana tahajud ning ora perlu witir meneh. Witir iku ora penutup. Salah nek witir kok ngartikan penutup sunat salah. Jenengan tarweh awal tekan witir bengine tahajud etuk ning resah witir. Witire wis mau. Ngoten lho Pak. Kula niki nek iso nek orang ngimami mangke bengi kula ngimami sing jam 2 teng miri sewu Pak. Ngimami teng miri sewu jam 2 mangke nek witire nek kula pun ngimami sing sore tak kon genteni sing teng riku witire kula pun jenengan sing neruske ngimami witir. Nung alhamdulillah Pak nggen kula bareng isa karo sing jam 2 kuwi okah sing bareng isa. Sing jam loro ki tuwa-tuwa gek sak sop ora ana. Terus sing cah enom ku ora isin ya. Masalah nek salat nang masjid nyanyoto ya penggunine pengajian iki ya tuwa-tuwa. Nggih mboten, Pak? Nah nek petuwa ki jan kudu sregep ngaji ngrumangsani nek cepak mati. Aja tek lek nang mriki lan tuwek-tuwek. Nyanyiane pripun? Simbah lagi brai nganggun nirok mini dandan moblong-moblong kayak bintang Hongkong nganggo jaket kulit sepatu nih kok ya apal jenengan ini lipstene merangsang kayak bibir lho mbaknya dilok kelohan
Simbah tindak ngaji, ngajak putra putri ngaji aja ndomblong, aja padha jagong, aja dipersulit, wektumu wis sempit, ayo do sembahyang, rezekimu ben gampang. Allahumma amin. Jaman kemajuan rai dan ra ojo manut se sing gondelan. Oh, krungu lho kulo gondelan kotang ngono ya. Sing muni gondelan lho bocah-bocah mlambu yo kok. Hai bungmu sing muni gondelan kotang. Gondelan iman kok kotang. Gondelan iman aja mondar mandir bisa dadi ken. Ayo padha mikir aja lali dikir ngoten piye nek iso kuwi rawatib tindake taruh bengi tambahi nek iso mengko ngarepe subuh sunah meneh petang rakaat minimal loro salat sunat qoblal subuh atau fajar sunat dua sing ganjarane luwih apik katimbang donya sak isine aning menungsa iki do melah kepencut donya e Pak nggih mboten ya jenengan nek duwe putra dilamar putrane jenengan putri sing siji tumpakane baby band sing siji Yamaha tahun 75 ya sing ditampa sing ndi ah padahal sing baby band ra tau salat sing nggo Yamaha petel salat milih ndi Bu nek iso ya baby band ning petel mulo nek ana wong lamar Bu nek arep golek calon mantu sing apik iki lekon nglamar maghrib sadurunge maghrib kurang 5 menit li teko carane piye engko pas maghrib kon ngimami isora aning nek kon ngimami elek di baby band ya tetep tompo dikiran sewo salat sunah rawatib qobla subuh atau fajar bar kuwi bar subuh dikir kira-kira seko subuh tekan berikutnya 1.5 jam nindakno sunat meneh jenenge sunat suruk. Sunat suruk niku ganjarane padha karo jenengan tindak haji atau umroh ning rangkeane karo subuh jamaah. Jamaah subuh nang masjid raetuk mulih, raetuk turu, zikir, donga, maca Quran, taklim 1.5 jam suruk rorekangat tuk ganjaran padha karo tindak haji karo umroh. Padha ora kena nggo nek aku wis ora haji to, ayo anu iso nggo ganti haji, ra iso nggo ganti Bu. Ming padha ora iso nggo ganti haji ya haji suruk ya suruk ning ganjare padha nek tindak haji karo umrah pun nate dereng suruk. Saking ra taune dadi ora iso ngitung. Bar suruk atau suruk itu pembuka duha. Terus kemudian ada jam 9 10 itu afdolnya duha. Yo paling ora petang rekangat. Paling elek rong rekangat, paling okeh wulung rekangat niku duha Bu Pak dan seterusnya. Berarti ada unsur peningkatan masalah salat. Bar niku napa? Tingkatkan berinteraksi dengan Quran. Langkung-langkung Bapak lho Pak, kudu pinter maca Quran. Masalah suatu ketika kon imam kirang sini-sini jadi imam kok bentino sepron seperti ini diwaca ming inna atau kal nek ra kuwi apa kullu Allah gumonku makmume malah do seneng awong ngen kula niku maca sabiki sing ra watuk dadi watuk kok mergane protes kesuwen kullu Allah niku ora abah anza ya nyen sewu ya paling ora ada peningkatan maca Quran ki nek wingi rung khatam Ramadan sesuk khatam.
khatam. Nek wingi khatam sesuk khatam, tingkatke bacanya yang benar. Bacanya yang benar itu dengan kaidah tata cara tajwidnya. Bocah sak niki kadang-kadang kon maca surat Maryam kile maca kahangasoe. Padahal salah, sing bener kaf ha ya ngain sod. Itu yang benar. Ning le maca kahangaso. Salah sing marai sapa kuwi? Onton to tenggen surat Hud nek mboten klentu tulisane bismillahimajra. Kudune le maca bismillahimajri. Mergane wonten apa tandane imalah. Imalah ki artinya apa? Miring. Ra diwaca re. Ana meneh bisal ismu tulisane ning le maca bisalismu. Ha iku nek ora belajar ya ora ngerti. Yen sewu nek wis kuwi bener ditambahi suarane sing apik dikiraahke ya Allah dengan suara yang merdu iki mau hafalane kula meri kok kula tapi ini surat apa niku Dik sing diwaca hafalane niku wau dhisik diwau Al-Mulk senes Pak Luban Al-Mulk kula kuwi Al-Mulk ya hafal ning rame separo. Iya, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalaqir rahmani min tafawut farjil basara hal tara min futur summa rjil basara karrataini yang qalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa khasir wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lis-syayatin wa a'tadna lahum 'adzabas-sa'ir dan seterusnya. Meri kula kalih bocah-bocah jenengan do meri mboten jenengan apal mboten maklum tuwa padha kula tuwa ke angel ning apalke. Gen kula mami kuliah ayu al kafirun ra rampung-rampung kok. Nika nika kuliah ayu al kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidu ma amatum wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidu ma abatum terus wae ora rampung-rampung golek penutupe angel. Ana sing maca batuka malah melayu nonggok wal ngasri ya ono kok illal ladzina amanu kutune falahum ajrun napa illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ra ngoten to ora krasa illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq padahal lekase ban duha watini ya Allah. Wati ini kok dirampungi wal asri. Engko tersabikis dirampungi wasamsi enten ta nggih? Nggih, nika mulo ati-ati itu harus belajar. Nek kuwi ya wis apik le maca suarane ya apik dilakukan bagus ya tingkatkan lagi sidik-sidik dipahami artine. Ya to, Pak. Nika ra anten bacaan wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Ternyata kalau kita bisa memahami artinya itu Quran itu jebule sebagai obat, Pak. Tombok. Tombok apa? Untu lara. Jenengan nek untu lara mang maca Quran mari, Pak. Nek ra mari protes tenggen kula. Teni niku. Syaratte siji, aja leren nek untune rung mari. Niki sing nomor telu bab sedekah. Sedekah ki sing apik ki akeh tur ikhlas napa sithik penting ikhlas. Sing seru. Sedekah ki sing apik akeh
tur ikhlas napa sithik penting ikhlas. Ning sing jenengan pilih sing endi? Apik okeh tur ikhlas sing dipilih sithik penting kuwi jenenge cethil. Mbok ayo bareng-bareng ikrar kalih kula. Duitku akeh, monggo. Le sodako akeh. Duitku sithik. Sodakoe sithik. Orang duwe duit tetep sodako. Sip nek ngoten niku, Pak. Ning umume piye? Duitku akeh, sodakoe sithik. Duitku sithik ora sodako. Apa meneh orang duwe duit kuwi cetel. Sodako sing apik wektune papat. Siji, wektu sehat. Loro, wektu kekurangan. Telu, wektu kita butuh. Papat, wektu kepengin sugih. Ayo, Pak. Nomor siji wektu napa? Sehat. Nek sehat iki golek duit petel itu oke. Ya kudune le sedekah oke. Ning nek sehat apa-apa dituruti umume menungso lali. Aku sok nek iso tuku montor mergo ditik oke. Aku iso tuku mobil sok nek mergo ditik oke. Sok nek pengajian do tak terke lho. Ngajine dina-dina tak terke mbasan di mobil le ngeterke lali. Niki ya Allah. Mula ngapunten, sakniki mboten sah nek arep infak sedekah kersa ngenteni nek duwite oke. Pira-pira tetep sedekah. Kulinakno setiap esuk niku sedekah. Raketang 1500 biasane malah do dibuang. Jenengan gawe kotak teng dalem bar salat subuh cemplung ana. Mengko nek srodo oke, titipno masjid apa rumah Quran. Nek kurang aduh ya weh nenggon kula. Niku nyun sewu, itu akan lebih utama karena malaikat pembagi rezeki iki mbagi iki sadurunge terbit matahari. Mula nek jenengan le sedekah niku bar terbit matahari le bales sesuk. Le ngijoli sesuk. Nek jenengan le sedekah bar subuh le ngijoli dina kuwi. Jenengan infak 1000 engko bakal entuk 10000. Nek ra percaya buktekno. Nek ikhlas. Ning biasane ra ikhlas nek mbuktekke omongane Julianto kae bener ora. Sesuk-esuk bar subuh tak nyemplungi 1000, engko ana wong wae 10000 ora. Ya ora bakal ana. Pun diyakini 10000 kuwi ning ijoli ora mesti kudu dhuwit. Dilalah jenengan infak 1000, putrane keluargane sehat kabeh. Kuwi jenenge ijole sehat ki larang to Pak regane? Jenenge nek teng rumah sakit larang apa murah? Larang. Mula nyun sewu aja cetil-cetil raketang 1500 pendak bar subuh nyemplung ana nek angel ra iso nang masjid nang omah siapno. Ning bar subuh sadurunge terbit. Itu sing apik sedekah waktu sehat. Nomor loro waktu kekurangan jenengan ora duwe apa-apa kuwi men iso duwe dhuwit malah justru kon sedekah. Lah yul nek wong kekurangan ra ndek apa-apa sing sedekah ki nggo apa? Nyun sewu sedekah ki aja dimanaki dhuwit. Jenengan mesem ki wis sedekah. Ketemu sedulur ndongake sing apik sedekah. Nggih to? Mula nek arep sehat tur ora ngetokke dhuwit nondi-nondi mesem. Ning aja ora ana apa-apa mesem kuwi jenenge kentir. Enje mesem iso sedekah ndongake sing apik sedekah. Mula nek ora ndek apa-apa ya niku Pak Bu, sing nomor 3 waktu jenengan butuh niku justru melahken nggo sedekah Pak. Tak contoni nggih Pak Bu. Jenengan didit 50 juta saiki kena nggo DP munggah haji. Wong loro. Nggih ta? Gek engko awan arep daftar haji, esuke ana wong dodok-dodok golek utangan 50 juta arep nggo operasi putrane. Nek ra dioperasi mati. Kira-kira disilihke napa tetep nggo daftar haji? Halo. Ayo. Padahal sing nilih wau jeng lembang sulke nek duwe.
Ayo nggo tindak aji napa disilihke puteran sing arep operasi? Nek cerdas silihke sing arep operasi. Nek ora cerdas bangane sesuk ngenteni suwe meneh nggo daftar haji. Engko nek rasid operasi mati jenengan yo melu kelangan senajan to duwe putrane dhewe sesama muslim. Mula silihno, Pak. Mbasan disilihke operasi mari kepengin doktere weruh sing nyilihi. Jenengan sing nyilihi malah didaftarke karo dokter plus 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 sesuk mangkat. Isih iso ngarep-arep duwite bali. Kuwi nek cerdas. Nek ora cerdas jenengan arep batal haji, tanggane guling-kuming golek duit nggo nukokke montor putrane jenengan dijoli kebon 1000 meter. Mangku dalan muka 20 meter. Ayo jolke kebon apa daftar haji. Kok ora jawab ya? Apa ora duwe? Kira-kira jenengan kagungan ngoten niku daftar haji napa dijolke kebon? Wah iki nek kebon saiki ora tak tutup malah sesuk cekel wong liya mane man tindak aji sesuk ra isih ana wektu akhire ora cerdas milih dijolke kebon etuk 1000 meter seneng banget sesuk arep didol kena nggo munggah kaji malah luweh ragate angen-angene ngono mbasan dijolke lemah setruk rak ciloko mencet Pak maaf. Sedekah dan sedekah semuanya akan bisa lancar, termasuk sakit itu bisa disembuhkan, sakit sinkronis sakit disembuhkan dengan sedekah. Bila Bapak Ibu, yuk siapke saat ini lek mulai ditata hati kita, bersihkan secara napa jasmani niku yo butuh awake dijogo kudu adil antara jasmani kalian rohani. Jasmani nek esuk sarapan, rohani ya kudu santapan. Jasmani sarapan nggo sego, rohani santapan nggo agama. Jasmani loro butuh obat, ati yen loro butuh nasihat. Apa nasihate nek ati loro? 5 maca Quran sama nane salata wengi lakon nono seneng kumpul-kumpul marang wong sing apik soleh soleha. Terus poso yo lakon nono, dikir sing suwe yo ditindaki. Insyaallah atini resik, Ramadan besok bisa lebih baik daripada yang sudah berlalu. Mekaten ingat sakit kulaturaken. Bila taufik walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.